apa ini bobo sugar sakeluarga kagungan kajat iya meniko ambal warso kang putro kali mugi pikantuk berkahe yang moho agung paringi bagas paras panjang yuswo kalis ing sambikolo manggyo karahayu. Kanti paring panglipur dumateng panjenengan sedoyo awit rumaos remen manahipun dene Bapa Sudar saged makempal dados warga Turongga Jati saking Bodean saengga kula sak kanca kepareng paring panglipur dateng Bapa Sudar sak keluarga miwah sagung para warga Dusun Nampu. Para Sutisna Budaya. Sasing gendhing pambuka panjenengan sedaya saged mirsani kados pundi menggah. Rancaking para kanca warga Turongga Jati ingkang ngepiaken beksan masal. Pekatan ingkang saged kula aturaken. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nun. Matur nuwun. Kinaryo atur pambuko warga agung buta kepang Turongga Jati keparang atur panglipur kinaryo ambabar beksa Yanto berkayang moho agung Surotilo jaya ningrat Lapor teneng pangas Tuntil Thank you.
tanggelar budaya Trongo Jati setingkat saya di tanggelar seni tradisi kopi kusi berhati. Yeah.
Tan alame pranyoto ang semake angung korake gunung iwone pangawan tangan pasaminan mangku palabuhan ake papan papan pingunan pambangune kota saya sangko Semarang endah endah kota Semarang.
Hey!
Hey!
Saran kita nyongklang merae kita lantar mangga pega pega bodang danong ngalia ipra wosko taka kungan riak rasa jaga wegadiro thank you.